Bulan iki lah. Bulan masih 10 mati aku. Lho. Anu ketokan nang apa? Sawah. Anu golek ngajukan dia. Tanda tangan mana neng? Cek wong menis. Murah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya sahabat onlineku? Semoga kita semua selalu dalam lindungan Allah. Amin, amin ya rabbal alamin. Kono musik, jalan-jalan, langsung dikato. Ini nih, sih gak telu nih. Iki penak nih kainnya nih. Iya iki anyes sih. Kuwi lho nih, kok ono jaran iki lho. Kurang polone? Lah itu selawe situ, swidak telu. Gak singki, gak singku lho. Iya padha. Kan sampean sing shopping, aku sing nyoting. Kok mang nggak tuku sabun-sabun to, Nis? Tapi kok gomole? Jalan-jalan liburan hari Sabtu. Iku Nis. Biasanya uangnya sih Nis. Nis katok kuwi lho Nis. Terus mlebu Nis. Api. Oleh ora saya diedit. Celana dalam iki lo nganu nih bintang iki bintang apa sih bintang laut ya ketemu bintang laut kok kangel bintang kejora iki sing api paling yo sing api ikan asin Gak dianu soalnya melalet. Iki nih mujair. Iki lo walot. Coba ini. Gombal mukio. Nis biru kuwi Nis. Kita lagi jalan-jalan di Mefu. Di luar hujan, ditambah panas. Lebih baik di sini liburannya. Nis kelambi rajut-rajut iki ya penak lho Nis. Iki ndukur 90. Niki katok Nis. Celana pendek. Ndek Samsi ponis. Tapi enak daster kae lho. Orang. Dedi. Ramai banget hari ini. Jalan-jalan.
Aku tuh jalan-jalan ning rotinya cantik-cantik. Toko roti bagus, roti buat ulang tahun, cek. Harganya aduhai, cantik gitu. Jadi di lepak usum durian. Ya sampean mulai kok lak nganu aturan tok Anis. Kayak lu nih sandal aku yo secelono nis. Kuwi yo celono. Lihat buah. Lah iya. Buah durin. Ada durian, ada nangka, ada mangga. Duriannya mau mahal ini. Oi, cek toh. Ini buah naga. Ini yang murah. Pel manis. 20 Anis. Hah? Ya padha kaya ndek nggonku lho. Padha kaya ndek nggonku ni sik ana ya. Ayo. Ada pakai shop supermarket. Libur di kene ya? Aku ora ono kanca ya. Ada itu. Tapi saiki lek gratis. Aku teh bolang. Nanti tak parani. Lah gratis lah numpak MTR. Lho lah iya lek gratis maksudnya ki kok toko Mefu terus aku teh nang Almiranti terus nang kos WB ngono nis. Ati golek konten. Heeh. Maksudnya munyer wis. Apa nak jaranan ya dek kos WB? Engko. Lek dino ngene iki. Ayo, Mbak. Lah sampean ora nggarai ora gelem numpak nganu, Mbak. Numpak apa? Rene ini numpak MTR dadi ro, dadi seran. Daging kok lek ronis, rong kok kan lek enggak ya enggak. Maksudnya lek enggak gratis yo gagal. Tapi jarene gratis. Jare Pakku mang yo gratis. Jarene sak pasi-pasi barangnya lah, tapi numpak pasi kok enggak gratis. Seneng bayar lho. Heeh. Larang yo melentek iki. $7 Saudi. Malian. $7. Heeh. Biasanya kayak kan ora. 5. Heeh. Kayak munggah kabeh saiki. Mall di Mefu. Banyak mbak-mbak TKW libur. Iku lucu. Heeh, lucu itu. Iya elek. Tapi jerone. Oh iya ora ya. Tapi elek warnane kuwi kok peteng. Puyahe ora. Oh, tak delok ya. Abang ae. Lek abang ora puyahe. Apa Kak?
Lagi benerin coker-coker. Kemarin dulu beli salah. Tapi ya piro ya orang ya ngono iki. Ono organe lah. Paling 250 300. Heh? Paling 250 300. Kuwi ngono lho. Iya. Sak piro ne? Siji lah. Satu apa sak Sak tangkep meter ya. kuwi. Mau buat blender pentol. Kilo Mbak Sri. Dadah Mbak Sri. Kilo sing tuku. Sing tuku Yusri. Kate gemben blender Lombok. Suruh jualan. Koko, What? topi warna biru di mana? Biru no. No biru. Ya wes. Biru no. Halo. Nya lagi benerin cuker-cuker. Kokoe bulunya banyak. If I make this no. Eh? Engke tak jikok anu lho. Ngene-ngene Mbak Sri. Lah iya ngono. Ya jeremu golek Kang Mas. Aku ada mau apa nih sama itu kayak bisa kesana. Lha iki kacang itu. Neng mau tak kayak perjanjian kok terus. Kate kirim lewat apa? WeChat ah? Gak kirim nyaur utang Indonesia 2 juta. Duit kene piro ngono lho. Oh. Dia sekali dikalikan loh, Mbak Sri. Kita ada di MTR Samsuiko, lagi liburan, lagi ketemu teman. Suasananya ramai, mbak-mbak TKW. Terus ngono lho. Lagi hitungan utang, sahur-sahuran utang. Oleh sauran ke Mbak cuma ke aku dititipne, aku lah seneng kan dititip duit. Itu ada umbul-umbul, ada umbul-umbul. Mbak, duitnya nang gini dititipne aku kabeh sawu. Umbul-umbulnya. Kemerdekaan Hong Kong. Ramai. Waktunya kita pulang, kita mau ke Chinwon. Nah, kita arah ke mana ini? MTR, naik kereta api. Naik kereta api, turun tangga. Mbak Sri? Dadah. Iyalah. Wong hari ini sampean artisku. Wedi karo wong ireng. Nah, yo tekan dek kursinya disendal. Rame. Samsuiko, MTR Samsuiko full TKW Hong Kong. Ayo turun. Syuting sampean. Full manusia. Naik. Kita pakai tutut. Lurus kono toh.
Lek mlaku sing ayu titik ngono lho, lek mlebu YouTube iki rada indil-indil ngono. Ya ngono. Rada endel titik. Ben penggemarku iki seneng ngono lho. Wong libur kok ya suwe andalan kayak ngono, kayak wong ilang. Paham guys. Liburan hari ini guys. Meneng ono Pak Polisi. Polisi ini menangkap jenengan. Ada bapak polisi. Bapak dan ibu polisi. MTR-nya datang, kereta api full. Tangannya kena tiket. Lah iya. Nah, sekarang saya sudah naik kereta api perjalanan ke Chenwan. Lumayan ramai hari ini. Chenwan loh. Chenwan. Sepi. Turun. Turun, bagunya turun. Sampai tujuan. Ayo ngono lah. A B C D E F G. Wih, keren iki lho tatone. Endi? Wih lho, Yuk. apik. Hah? Tapi larang ya. Tato ndek kene ya larang. Lah wong nik ngene Iya. ya 30 dolar. Lah, Kembang cilik ngono. masa ning kono apa ning ndi ku tato-tatoan paling. Nang kene wong bocah kan sing terus kene buku barang ditato. Sampeyan balik wingi ana sing jaga. Neng. Nyewa wong ngono. Aku Oh. golek bocah kaburan iki. Kayak ngatek ganti ping 3 ping 5 gak kena si cocok. Masa Gak gelem sih, gak gelem tuh ora bae. Pembantune si wegah. kita keluar lagi, mau ditut lagi. Katanya gratis, ternyata bayar guys. Apa yang mau mekan? Ini polisi wae lho, Kak. Kapan? Kayak aku tahu. Itu kana ya, jero kana ya delok. Delok apa? Jembo. Ya wes saya. Kita lanjut nge-mall lagi. Nah ini Chenwan MTR Exit A. Suasananya ramai. Aku mau cari makan gratis. Tadi berangkat cuma ngopi, sekarang mau cari maem. Kita maem dulu. Boleh sing murah-murah Mbak Sri? Bisa melaku tak tutke. Hari ini Anda artisku. Mbak Sri tuku bando. Nah Mbak Sri, iku ae. Apik kuwi warnane menjanda. Aku ora janda. Warna janda. Kayak Mbak Sri mburi gutilan kayak Mbak Sri. Gutil. Kayak apa? Iku malah. Oh iki elek Mbak Sri.
warnai. Ayo. Kono mau ah? 10 juri lu kira. Kos kaki nggopo lho. Yo saya. Oh iya kaos. Cari yang murah-murah. Kaos Mbak Sri. $15 ah. Kayak Mbak Sri Miki. Miki kayak lho. Mbaknya cantik-cantik. Aku pengen celana mau Mbak Sri. Kamu kok nggak bisa ngomong ya? Golek sing warnane ijone ijo puyeh ngono, maksudnya ijo ijo pudar ngono Mbak Sri. Itu bisa ini. Elek iku ah. Kayak dulinan nek ngono ketoke. Lah iya. Ijone iki. Ijo. Iki. Ijo ini. Ini iki apik ya. Kene ijo iki kan gak podo iki. Enggak podo. Apik iki. Kiok, murah-meriah. 20-an. Delokan manfaat tetep ora tak ketok ya. Iku kayak pecah yo, Mas Rene. Modele anune kayak pecah jerone iki lho. Tapi apik kok lho. Cuman Ya iki nek ngarani ya kan. lah iya ijo, iku maksudnya nganu, puyeh. Piwi.
gratisan kayak kasih Katanya gratis. tunggu Katanya MTR-nya gratis, ternyata bayar. keluasan hukum itu nih ya. Sama dia. Kok pakai tekon kayak tak tekonnya kan iya aku nusa apa aku kan kalau itu tuh gak sah tak no Karo ike. Lah Niki lah. Nasi polo mati aku. anu kata ini kok Salah. anu kulit mati ganti ya Tanda tangan. Terima kasih sahabat onlineku yang sudah menemani liburan saya hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.